Nah, tik ae digluguk ah. Sampai udah belang Pak. Iku yo penyempal opo cara ngono. Tik regane piro iki, Lur? Regane piro? 15 nego bebas. Setelah cek unit yo. 211 iki. Apa adanya ini. Yes, kondisine seniki yo. Ya bisa tuku abuk. Ya, nggo abuk. 15 juta nego. Weh. Mesinnya enak yo. 15 juta mek susuk sak. Kondisi apa adanya yo. Oke. Ini 219 16 juta susuk yo. Susuk pajak plat yo dawa. Montore orisinil. Sing gak orisinil iki lho spiyone. Karo apa jenenge? Master rem. Menahan pengeriman sing gak orisinil. Ndure iki sing gak orisinil. 16 juta ya susuk. Warna favorit bos 17 juta nego tak senengen yang penting ora kebangetan orang pajak plat anyar nego tak senengem yang penting ora kebangetan gaina oleh apa nah gaina baico nah gaina brakar go pira iki piro Paico. Tenan pura nah, gaina tenan pura. Dulu motor awas. Ontran. Oh. 4 juta motore ngene iki. Yo nah. Yo. 4 juta unitnya ngene iki. Paico. Sepin. Rek tenan iki. Stroke 5 mili ya iki yo. Stroke 5 mili pajak anyar lho. Walah. Wah, regane piro regane, Lek? Regane 12,5 nego. 12,5 nego yo, strokan iki. Bejan rem gua. Trailno wae, trailno. Weh, walah. Piye ngene piro iki? Tokak takoke didol ndek sore tak ae cah. Regane piro? 12 mek susuk. 12 mek susuk. Wah, montor apik ngene jo orisinal yo. Mamah niken. Wah, yo. Mamah niken ning nganti ndelok kepesem langsung. Walah, montor rego 12 juta sidono ijah mentak kok diseneni cah. Masalah. Sing ngene lho. Mulu sing ngene jo orisinal yo. Orisinil. Wah, yo. Piro niki piro. Piro aku kok lali. Iki. Piro regane? Kilometer 16.000. 25.500. Nego bensin nae yo. Ora likur akhir. Wah, apik ngene killer e masuk. KM rendah. Max. Anyar kok. Ora tuku lek nek oleh. Atuku nek wis. Iki lho. Nek kok sing duwe. Pegawe iki lho sing duwe lho. Pegawe. Oh.